penusulan tirosin dan ini kan kalau batasi 40 menit ternyata boten usah dibatasi to Pak. Wis apa diterima mulu. Sudah lagi. Ngawat. Swastiastu. Kula nuwun Bapak Ibu. Nah, teman. Ora disauri kula nuwun Bapak Ibu. Monggo. Mawida namastu. Namasidam. Ekam mevam Advitiyam Brahman Vidim Gurur Brahma Gurur Vishnu Nuwun kasugengan saha sih nugrahaning Yang Widi ingkang maha asih mugi tansah kajiwa kasalira ing kula lan panjenengan sedaya Bapak Ibu swaha. Panjenenganipun ingkang sampun kasucikaken Rama Mangku kalian Ibu Mangku Rama Manggala kalian sedaya Ibu Manggala Gisarati ingkang dahat kawula pinundi suci panjenenganipun Rama Mangku Sepuh Bu Mangku Sepuh ingkang ugi kawula pinundi suci panjenenganipun tetungguling agami Hindu pangawak PHDI Desa Tegal Grimo nggih PHDI Desa Tegal Grimo ingkang dahat kinurmatan Ibu WHDI Desa Gatrimo ingkang ugi kinurmatan panjenenganipun Bapak Penyuluh Agami Hindu Rama Mangku Suyanto ingkang tansah dados panutanipun umat ingkang kawula hormati Rama Pangemong Puraniti Dharma Rama Subandriya ingkang dahat pantes kawula bekteni Rama Sepuh Sesepuh Aji Sepuh Kasepuhan monco kaki tlatah sumber luhur nggih ingkang ugi pantes sinudarsana Bapak Ibu ingkang sedharma ingkang tansah manggih karaharjan ugi kabegjanipun Yang Widi ingkang tansah kawula hormati Yuwana Yuwani Nayaka Nayakawati Truna Truni ingkang
tuhu kang kula tresnani. Inggih, monggo puji astungkara sumangga tansah kita nyanyiaken ing ngarsaning Hyang Widi. Keranten namung awit sih Kertawara Nugraha Hyang Widi kula lan panjenengan sedaya tansah pinaringan bagas kewarasan, rahayu slamet, sehat, dirgayuswa sahingga wekdal punika saged minangkani darmaning agami inggih punika nindakaken persembahyangan purnama sidi sareng kalian piyodhalan ingkang kaping 13 leres napa mboten? Nggih. Pramila keranten wekdal punika kula lan panjenengan sedaya wancinipun ugi purnama sidi, wancinipun ugi dirgayuswa utawi ulang taune pura utawi piyodhalan nggih to? Lah pramila monggo sareng-sareng dipun syukuri nikmate Gusti Hyang Widi menika kanthi ngumelaken donga dirgayuswa. Dos pundi unine? Kok gedhe ah? Lah nggih. Jenengan sampun kaping 13 lho menika nggih, leres. Dongane anggenipun lek Gendok Ayu sing kesah saking Bali, sekolah teng Bali. Lek Dirgahayu utawi ulang tahun ngeten iki biasane dongane happy birthday. Nggih to. Tapi lek piantun Hindu piyodhalan pura, ulang tahun pura, ulang tahunne anak. Lah niku dos pundi anggenipun mungelaken donga dirgayuswa, donga piyodhalan, donga ulang tahun. Pripun? Aduh. Kok jan gedhe kok. Lah sadurunge kenalan lah ya. Ngene apa acarane riyen leres napa mboten? Om Ayu Wardi Asa Wardi. Lah iki kok lamun ora iso mungel sareng-sareng, ora iso mungel kanthi lancar lan lanyah. Ya balike rada wengi mawon, lek iso ya sesuk Pak ra iso. Nangka iso dadi dongane Ayu Om Ayu Wardi Asa Wardi. Wardi prasnya suka sream Dharma Santana Wradin Syat Santu te sapta werdaye lagi saben dina diungahe Om Anugraha Manohara Dewa Data Nugrahakam Arcanam Sarva Pujanam Nama Sarva Nugrahakam Om Ayu Wardi Asa Wardi Wardi Prajna Sukasream Dharma Santana Wradinsat Santu te Sapta Werdaya. Lampun diunggil nih saben kramaning sembah to. Lampun kongkon dhewe-dhewe kok ya ora gelem mungel. Anjo mungelke riyen Om Ayu Wardi Asa Wardi. Om Ayu Wardi Asa Wardi. Wardi Prajna Dharma Santana Wradin Syat Santu te Sapta Werdaya.
mbah sik nalika kapungkur mbahe awake dhewe tasih gesang, tasih sugeng. Nalika para sepuh niki mungelaken mantra, mesti cengkok Jawi wong sak ngantek sprene dhewe ya cengkoke Jawi to kidunganipun. Cobi diwangsuli Om Ayu Waradi Asa Waradi. Om Ayu Waradi Asa Waradi. Waradi Prajna Suka Sream. Waradi Prajna Suka Sream. Dharma Santana Wradin Syat. Santu te sabta wredaya. Om Sidirastu Tatastu Astu Ya Namah Swaha. Nggih, mugi kadyodene tembunge utawi ungeling mantram Dirgayuswa saben-saben upacara piyodhalan, saben-saben kula lan panjenengan sedaya nindakaken keramaning sembah, mesti teng mrika sembah bunga ingkang pungkasan, mesti nyebataken Ayu Werdi Yasa Werdi, Werdi Prajna Sukasream, Dharma Santana Wredinsat, Santute Sabta Werdaya. Nah, menika kagungan teges Om Ayu Werdi yang Widi. Ayu Werdi tuweke umur kuwi iki iso Yasa Werdi tambah ono lho. Lah berarti dhewe saiki tambah umur. Terus piye? Werdi Prajna tuwek kuwi iki ndadekno bijaksana. Prajna bijaksana. Sukasream tuweke umurku iki tansah dadosa suka bahagia. Sriam murah rejeki. Terus Santute Sabta Werdaya, lan apa sing tak rasakne dawa umur, urip tansah ngenggeni urip wicaksana, ngenggeni urip tansah bagya mulya, tansah ngenggeni urip murah rejeki iki. Santute Sabta Werdaya, Dharma Santana Wredinsat, iki kebenaran iki abadekno Yang Widi. Sampai kapan Santute Sabta Werdaya apa sing tak rasakne iki iso sampai 7 turunan-turunanku besok. Swaha hamula. Ini disebut donga Dirgayus. Iya, pripun mau dibalani Om lagune lau Ibu. Om Ayu Werdi Yasa Werdi. Werdi Prajna Sukasream. Dharma Santana Wredinsat. Santute Sabta Werdaya. Santute Sabta Werdaya iso dawa umur diturun ngantos 7 turu. Wah. Nah, Bapak Ibu, nitik kula ngoceh ngeten iki jenengan lak dereng ketang kalian kula. Dereng ta? Pinanggih tasik sepindah menika pramila dadosaken kawuningan Bapak Ibu. Kula Dewi Wayang Anggraini nggih saking tlatah Bangurejo Sambirejo. Jenengan umpami langkung karetan nguwilen terus
terus perapatan Pasar Dongrejo niku ngalor teng kiri jalan lek enten makam niku senes griya kula tasih dereng ampun kesuso menggok nggih ampun kesuso menggok mriku lare kedhi lah niku pokoke gubuk oleh lore kuburan ha niku griya kula lere kuburan Sambirjo pramila mbok bilih panjenengan badhe tindak dhateng Jajak utawi kesah nglangkungi Sambirjo Jajak Kidul Bangun Kidul jenengan iki ora dateng gandok kula. Nggih ten mriko nika. Nggih. Lah, terus sakmenika kula sowan dateng mriki halah mboten badhe dharma wacana. Nah, wis padha pinter nggih to. Buktine sedaya sami tansih lumampah wonten marginipun dharma salah sawijinipun tasih ngrasuk agami Hindu berarti panjenengan piyantun ingkang mpun pinter tasih beneh ginondelan kalian ajaran dharma iso sing ora ninggalke ajarane Gusti ora ninggalke ajaran leluhur Nusantara nggih namung piyantun Hindu. Pramila ora usah sumelang dadi wong Hindu lho Bu Maya. Suwene aku dadi wong Hindu kok jumlahe mung sithik. Iso. Jenengan perso teng sekolahan Bapak Ibu, perso mate sekolah nggih. Sing ngreken siji kae akeh apa sithik. Nitik mbok tengen kula bocahe hampir 1000. SMA Negeri Pesanggaran itu hampir 1000. Ternyata yang ranking siji 17 anak. Karena kabeh 17 kelas. Loh kira-kira oke dibandingkan yang 1000 dengan 17 mau akeh ndi? Akeh sing 1000. Tapi sing pinter dhewe mung 17. Berarti padha karo wong Hindu. Senaosa saithik tapi apik, Dik. Kowe kuwi kudu gumathuk ana jroning ati yen aku senaosa sithik iki ranking siji. Iso. Kenging napa kok mekaten? Iso. Seluruh dunia, seluruh Nusantara sudah meninggalkan Nusantaranya, hanya orang Hindu yang tidak pernah meninggalkan Nusantara. Nitik saka klambine, nitik saka budayane, nitik saka bahasane, nitik saka dongane, nitik saka kekidungane. Wong sapa? Wong Indonesia. Mula ora usah sumelang. Lha Bu Maya ngaku kancane sithik dadi wong Hindu, agama ora butuh kanca. Leres napa mboten? Agama ki butuhe yakin, cedhak karo Gusti, akeh kanca lek ora cedhak ya ora ngrasakne tentreme ati. Wong damai iki butuh kanca apa gak? Ning butuhe sing ngancani Gusti. Piye amrih dikancani Gusti? Cedhak karo Gusti, cedhak karo papan panggonane, ora adoh karo kahanane. Mula ya iki sing diarani wong rasuk agama. Nah, Bapak Ibu, teng mriki sowan kula mboten badhe dharma wacana namung badhe ngraketaken tali kekadangan kalian panjenengan sami. Dene ning Kecamatan Tegal Trimo kula lan panjenengan sedaya ki tunggal saadah. Ning tumraping bocah kembar kuwi mau beda sing ngangsu, beda sing momong. Pramila nitik saadah ora kenal. Krana ora dimongsa omah. Kula teng Bangurejo, panjenengan teng Kecamatan Tegal Trimo. Lah pramila kula ngluruk mriki ngakoni lek kula panjenengan sami niku tunggal saadah, tunggal Gusti, tunggal Ibu. Nggih menika ibune adalah Ibu Pertiwi, Gustine adalah Sang Hyang
Widi. Nggih. Kinten-kinten panjenengan saged nerami mbok bilih kula tunggale panjenengan apa mboten Bapak Ibu? Saged diterami nggih? Ning kawontenanipun nggih namung ngeten niki. Nggih. Wonge bahasane kan tembunge keren. Nah, terus kejawi badhe ngraketaken tali kekadangan kula panjenengan sami minangka tunggal pertapan nggih menika Ibu Pertiwi, tunggal asal nggih menika Yang Widi. Teng mriki kula badhe namung ngaturaken sugeng mahargya piyodhalan Puraniti Dharma ingkang kaping 13. Mugi kula lan panjenengan sami tansah dirgayoswa Bapak Ibu swaha. Tansah nemahi sriyang bawantu swaha. Tansah nemahi sukam bawantu swaha. Tansah nemahi purnam bawantu swaha. Lan tansah nemahi swastir bawantu swaha. Lan kagungan putra putri putu wayah ingkang manggalam bawantu swaha. Lho bumayang jenengan kok iso ngungelke mugi kagungan putra putri wayah putu ingkang manggalam bawantu. Manggalam niku artinya pemimpin. Mugi-mugi putra putri anak putu wayah buyut cicit lan keturunan Hindu wonten tlatah sumber luhur Puraniti Dharma menika saged kagungan keturunan ingkang manggalam. Contone kaya gendhok-gendhok ayu ingkang ngungelaken sloka secara sadar tidak sadar. Gendhok ayu loroan iki mau wis dadi ilate Yang Widi ingkang manifestasi Sang Hyang Wisnu nggih menika ngungelaken kungeling Bhagavad Gita. Terus wonten ugi putra ingkang sakmenika wis dadi pengendali wara. Piyantun 17 kakang mung dikendhaleni kalih toleh ganteng sing diarani pembawa acara. Lah iki wis bibit manggalam bawantu, pemimpin yang akan menghadirkan kebahagiaan untuk keluarganya. Iso. Mula lamun diparingi tugas ora usah meluntar-meluntir. Krana kabeh kuwi mau wis pilihane Yang Widi. Bocah cilik rame ben. Mboten ayu rong genah. Jajal lek genah kados kula panjenengan sami motor lek rame. Lah terus sik cilik. Awake dhewe mbiyen ya ngene, iki bahkan paling gregetne barang kok ya. Oh cemetrol kae. Lah iya tapi iki lumrah malah kebahagiaan kita. Leres napa mboten? Nah, kejawi saking menika Bapak Ibu, Rama Mangku. Wau, sampun kasebat dening panjenenganipun Rama Penyuluh. Mbok bilih purane dhewe niki saged dipun ngakoni dening pemerintah, boten sanes, boten lintu namung amargi sing kawastanan TDL tanda daftar lembaga. Pramila monggo yen Puraniti Dharma menika sampun pikantuk tanda daftar lembaga, aja meneng bae, Bro. Lah kon piye, Bu Mayang? Aja meneng bae, tapi kon piye? Tembung kok tanda daftar lembaga menika minangka genter utawa andha tumiblak wonten ngarsane pemerintah. Panjenengan sampun diakoni dening pemerintah, pura panjenengan sampun diakoni dening pemerintah, berarti Puraniti Dharma adalah salah satu anak pemerintah. Pramila mbok bilih wonten TDL-ipun kantor ngajokne, Pak, aku anakmu. Apa sing mbok karepne, Nak? Bapak ora iso tekan kono lamun ora iso ora nemui sing diarani data umat karo tanda daftar. Kula namung betahaken pengakuan nggih butuh penyuluh luwih akeh. Iso tak tekake. Lah, akhire wonten pengangkatan demi pengangkatan. Ini berangkat dari siapa? Panjenengan. Lah pramila
bocah-bocah cilik sing sakniki tasih lungguh ning TK, SD, SMP, SMA, kuliah. Ha iki ayo nak. Ilmune sesuk nalika lulus kuliah aja dientekne ning tempat kuliahan. Gono balik bangunan umatmu iki. Salah satunya adalah membangun supaya umat semakin kuat seradanya dengan ekonomi yang berlimpah ruah. Diwarai makarya swaha. Iso. Lho Bu, aku ning kono sekolahe petani ra masalah. Ra masalah. Selama ini petani kita mung manut karo sing diarani musim karo pitungan. Secara sekolah, strategi sekolah kesekolahan saya rasa masih 60% belum jangkep Romo nggih. Semua berdasarkan pengalaman, bukan dari teknologi tidak. Nah, maka dari itu bocah-bocah ayu, bocah ganteng sing isih sekolah hanjo nak. Ilmumu aja dientekne ana papan kuliahan, tapi transformasikan ke desamu. Elingo, gedemu ning sumber luhur. Mula wis dadi kewajibanmu ngluhurne sumber luhur. Iso. Nah, terus ingkang kaping salajengipun entek apa urung waktuku? Tenang kaya. Sik 5 menit. Luas ae. Lah, sami kalih dinten punika kula lan panjenengan sedaya piyodhalan mrengeti jejake leluhur sing ninggali ajaran suci sing kapastanan Hindu. Ya kuwi mau ajaran bener. Wong lek ninggalke Hindu berarti wis ora bener. Wong lek wis ora bener kejaba wong mati karo sing mlaku turut dalan ora ono meneh. Lho iya. Lah wong ning dalan kae, wong mlaku turut dalan ora sualan. Berarti kan ninggalke bener e, wayahe bener kelambenan ora kelambenan. Iso. Diler turut dak. Lah terus wong wayahe ngomong anakku tuh malah dipendem utawa diaben. Itu orang yang sudah meninggalkan kebenaran. Karena apa? Meninggalkan kebenaran karena wis diawe karo yang widi. Rene iso wangsul. Apapun yang terjadi kaya lampu iki lho senaosa tek ning kono, sekakele ning kono tek ning dene mati. Nggih ta mboten. Lah pompong kuwi mau karo yang widi urung ditek. Lho. Saklari urung diklik. Anjuk pompong sik terang benderang kados mekaten iki, isih rasa, isih waras, isih sehat, isih makarya sarwa lincah. Manembah apa otaknya masih sempurna dalam fokus, monggo cedhaki Gusti. Senaosa pinter, senaosa dhuwur derajate, sik panggah dhuwuran yang widi, mula monggo nyedak marang Gusti. Bagaimana nyedak marang Gusti? Yaitu dengan tidak meninggalkan kebenarane manungsa gesang, ya kuwi mau tansah lumaku wonten dalan sing bener, salah sawijine dalan dharma. Nggih menika agami Hindu. Aja njaluk kanca akeh ora usah. Nek wis sing duwe iki iso kanca akeh kuwi mau saka laire saka kelairane anak putu. Aja ngejak kanca, tapi tokno anak sing sakake-akeh. Gondelono tetap berjalan di dalam dharma. Ya Jal. Lumayan nggih. Anak ki amriye tansah ginondelan dharma, tansah seneng karo ajarane leluhur, tansah seneng karo lakune wong tuwa, tansah seneng karo ajaran Hindu. Kuwi anak kudu tak gondeli kanthi apa? Among. Wong Jawa among-among no mboten? Nggih. Digaekne no mboten? Oh, ya digawekne. Lho. Ora ya saben neton. Nggih. Saben neton eling. Lah niku wau gak pastanan kadang-kadang, tapi mboten parah kadang-kadang saben neton.
Cobi, lek gondeli anak tansah tresno karo keyakinane, tansah marem karo agamane. Pripun dongane? Dongane kanggo anak. Loh, piye ya? Ya pripun? Om Jai Nandalala, yang Widi Nandalala, anak kesayanganmu, anakku ki anak kesayanganmu Jaya, maka dia akan hidup berjaya karena dia adalah anak kesayanganmu. Makanya dongane dipelutan, dipersingkat Om Jai Nandalala. Jo. Om Jai Nandalala. Wiswawandita. Wiswawandita. Wijaya Gopala. Wijaya Gopala. Wiswawandita Wijaya Gopala. Ning kono wis tembung Om Jai Nandalala yang Widi. Iki anakku, iki anakku sayanganmu dadekno sukses. Iso, iki yang Widi. Iki wong tuwa ndonga yang Widi karek muni iso. Lho pancen ya Om Jaya Nandalala. Yang Widi anakku iki anak kesayanganmu. Sukses. Swaha. Terus Wiswawandita Wijaya Gopala. Gopala ki yang Widi sebagai para penggembala, berwujud sebagai Dewa Krishna, Dewa Wisnu sing tukang angon. Gembala ki angon, nggih napa mboten? Mangkane disebut Gopala. Ning kono akhire Wiswawandita Wijaya Gopala, yang Widi anakku iki dadek anak kesayanganmu iki dadekno sukses. Mongen dadi menungso sing Wiswawandita kaya dene suci kaya para pandita. Weda wedanta wedu Gopala. Weda wedanta wedu Gopala. Gopala mongen karo isine kitab suci Weda, Weda wedanta wedu, sehingga anakku apa sing ana sajrone uteke kuwi mau wedu sak isine kitab suci Weda ana ning uteke anakku. Dimong kanthi Weda. Lah terus mari ngono krana anake lanang. Raja Weloba, krana yang Widi anakku iki lanang. Dadekno pemimpine jagat, dadekno patuladane jagat, rajane jagat, mesti pemimpine jagat. Lah lek anake wedok kaya gendok ayu kecil-kecil kuwi mau dongane lek lanang mau Raja Weloba. Tapi lek wedok Rada Welola. Pramila iki anakku wedok yang Widi dadekno ratu ning jagat, dadekno ratu sing iso nentremne jagat. Lho. Ini wedok. Mula ratu ki mesti mimpin. Wong lanang digetak wong wedok sedilut gegrek. Krana ratu Rada Welola. Ning getakane wong wedok kuwi nyenengke wong lanang, mula arep piye wong lanang mesti manut karo wedonane. Leres nang mboten? Iso. Mesti manut. Ora digodhongne, engko nek ora manut ora digaekne wedok apa piye. Mboten guyon niki mboten ngoten. Nah, pramila wedal punika dipun upacarani kanthi napa Bapak Ibu? Piodalan utawi ulang tahun sahingga wonten dasar hukume nyapa pura kudu diulang tahuni, nyapa anak kudu diamong-amongi. Lah mau karo gendok ayu loroan mau wis disebutne. Iyat karosi, iyat asnasi, iyat juhosi, dadasi, iyat tapasi kuntea, taturuswa madar panam. Ngono to, Dok? Iyat karosi sing nomor 17. Wis iyat asnasi megawe yo. Ya juhosi
dahsyat. Sing arep korban suci, korbano. Sing arep sumbangan, nyumbangno. Ya tapasiku sing arep manut aturan manuto. Tatpuru swamadar panam krana kabeh kuwi mau laku kanggo nyuceni uripku. Lho, tibakno wong sedekah contone jenengan sembahyang ning pura nggawa sarina mboten? Oh, kudune nggawa, Bro. Kemanten kok. Lah, ning kono si gendhok wae wis muni. Yat karosi dasnasi sing arep megawe. Iya juhosi dadasiat sing arepe korban suci korbano. Ya tapasyasi kuntia sing arep manut aturan manuto. Takuru swamadar panam kabeh mau dadi penyuci urip. Ternyata nomor siji penyuci urip kuwi adalah punya, sari, sedekah, amal, apa neh yo? Sumbangan. Sing mau Pak Lurah nyumbang 3 juta mugi-mugi dadi penyuci urip swaha. Swaha. Iso. Lha niku kan gendhok wis muni sing arep nyumbang. Lek nyumbang 2000 bumayang ora apa-apa. Pokok ikhlas. Aja pengen dilem. Nah, ini adalah ternyata Bapak Ibu. Lek dalam kitab Weda yang lain menyatakan bahwa yajnya dana tapa karma sing diarani korban suci, sing diarani sumbangan, sing diarani manut aturan, lan sing diarani karma megawe. Natia jam pripun Bapak Ibu? Natia jam karma watat ojo sampai ditinggalne. Tapi nyangono berarti awake dhewe ternyata ada hukum lek arepe korban suci wajib korban suci. Sing diarani dana sumbangan wajib nyumbang. Sing diarani tapah manut aturan kudu manut. Sing diarani megawe ya kudu leres napa mboten? Natia jiam karya ewata ojo sampai ditinggal tapi nyangono. Iya jenyo dana tapas caiwan. Lah sakabeh nglaku kuwi mau pawanani manisinam yang akan menjadi penyuci hidup, bahkan pemotong penderitaan hidup, bahkan pemotong dosa-dosa yang telah lalu, bahkan pemotong bahaya maupun penyakit yang sudah ada. Enten sing gerah napa mboten? Enek sing lara boyok. Enek sing asam aurat. Asam urat apa? Asam urat. Oh, asam urat nggih. Ana sing kolesterol. Ana sing apa nih? Darah tinggi. Ana neh sing stroke. Oh, stroke napa stroke? Stroke lagi. Goyang betul. Ternyata dana yatsnya dana tapah karma. Mari nembong karo siji korban suci. Mpun lah wis bumayang aku wis korban suci arupi canang sari dupa wis. Terus dana aku ya wis sari bumayang. Iya. Terus tapah aku ya wis manut aturan tenan. Ya. Nah saiki kan pitakone, tapi aku kok sik kena lara bumayang. Nyapa iki? Aku megawe wis korban suci wis, amal ya wis, sedekah ya wis, slametan ya wis, njur manut aturan ya wis, megawe ya wis, ning aku kok sik kena lara. Apa yang wis ora sayang karo aku? Ora ngono. Tapi wonten sancita karma pala
prarabdha karma pala dan kriya mana karma pala. Lek wis kenal iki ora bakal sambat ning bakale pripun? Usada contone mertom. Mertombo aja njaluk waras. Lho piye to Bu Mayang? Lah berarti panjenengan tasih pamrih. Mau wis disebutne gendho apa sing mbok nyanyi kuwi mau nyangono mung kanggo manembah lan bakti marang aku. Mula ora usah njaluk kowe mesti waras. Ora usah nyuwun mesti entuk. Lah berarti kudu piye? Contone lek isuk awan sore tenggriya sami sembahyang lho nggih. Heeh, mari sembahyang ninggalne tempat sembahyang kae dongane pripun? Berujut ngalih Mbak Mayang selak kesusu, selak tandur, selak ngaret janganku dinget malah mesan kok. Lah, setiap orang habis sembahyang Trisandia meninggal kados Rama Mangku ngeten iki. Saben balik teko Pawedan mudhun saka Pawedan mesti dongane sarwa klesa winasanam sarwa roga winasanam. Iki daerah Rama Mangku. Apakah kita tidak boleh? Boleh. Pokoke lek ning jero pura. Tapi lek pas ora cedhak karo Rama Mangku, ora ning ngandhinge Rama Mangku, kancane ora akeh ngene iki, ning papan sucine dhewe-dhewe, mbuh kuwi mau ning Merajan, mbuh ning Patmasari, mbuh ning Sentrong Tengah, mbuh ning dekat Plangkiran, ning omah enten Plangkiran sedaya. Lah pas mari sembahyang Trisandia mari Om Santi, Santi, Santi. Om, kae mesti bodho sebelum meninggalkan tempatnya pasti akan berdoa. Bukti mukti wara pradam, bukti mukti palam swargam. Mpun apa dereng? Lah iki sing loro enggal usada, enggal waras. Sing ngarepe diwehi lara, stop. Krana wis ana tembung sarwa klesa winasanam. Yang widi sak kabehing lara lan dosa winasanam, binasaka. Patenono penyakite ora dipateni wonge. Sarwa klesa winasanam sarwa roga winasanam. Sing arepe teko ning raga iki lho iza winasanam, sirnakanlah utawa mati kan. Nah ini yang memiliki Rama Mangku. Pramila Rama Mangku pompong mandhap saking Pawedan disambut bareng disalami sarwa klesa winasanam. Anjuk sarwa roga winasanam, balenono iki dongane Mbah Biyen. Ning Mbah Biyen ora ngungelke Sangsakerta. Lah keranten kula lan panjenengan sedaya dados piyantun Hindu wis kenal karo kitab suci Weda sing isine nggunakne bahasa Sangsakerta. Akhire dadi pakulinan. Sarwa klesa winasanam, sarwa roga winasanam. Tapi nek sembahyang dhewe ning omahe dhewe, ning sanggahe dhewe, ning Sentrong Tengahe dhewe sebelum meninggalkan tempat karena selesai sembahyang, bukti mukti wara pradam, bukti mukti palam swargam. Yang widi bukti, yang widi aku wis bukteni iki lho sujud ning ngarepmu. Lah bukti to niki. Lek wis dibukteni maka akan terjadi mukti. Mukti iki mulya.
Wara pradam, wara ki bendino hari, setiap hari pradam. Bukti-bukti wara pradam, mula setiap hari akan pradam, akan mendatangkan. Pripun Bapak Ibu, setiap hari dibukteni, setiap hari mendatangkan mulya, setiap hari mendatangkan penyucian alias terjadi kenyataan. Terus mari ngono, bukti-bukti palam swargam. Lek wis tak bukteni ngene iki yang widi mulyaku ki kaya dene urip swarga, kaya dene ana swargane yang widi. Njo dibaleni njo. Pripun, Bang? Lek mari sembahyang, arepe ninggalke papan persembahyangan ning omah. Ini kan mantranya Om Raditya Siaparam Jyotirasta Tejo Namostute Sweta Pankaja Madhyaste Baskaraya Namostute Pranamya Baskaram Dewam Sarva Klesa Winasanam Pranamya Aditya Siwartam Bukti Mukti Wara Pradam. Terus no mboten? Lanjut. Bukti Mukti Wara Pradam. Bukti Mukti palam swargam. Lek pas bareng Rama Mangku meninggalkan tempat suci ngeten iki, sarwa klesa winasanam, sarwa roga winasanam. Balik kopro. Piye mau? Kok piye mau? Dos pundi mau? Boleh rata biji lho ya. Pripun mau mbok bilih badhe kondur sareng-sareng kalian Rama Mangku ninggalke pura sak paripurnane upacara? Sarwa klesa winasana. Monggo. Sarwa roga winasana. Sing endi sing lara didemek. Lek wis mari salaman karo Rama Mangku kalih mungel sarwa klesa winasana, sarwa roga winasana. Mari. Biasanya kan orang Jawa salim kalih Rama Mangku diambung tangane terus lek mari dicolne tangane deleh dodo lek panjenengan balalan sungkeman kalih tiap piantun sepuler napa mboten? Lah krana iki nggo ngudari winasaya sakabehing tegahe urip, winasaya kanggo laraning gesang. Pramila ning ndi sing lara didemek? Mari salaman kalih Rama Mangku. Terus sing sakit mau digoleki. Wah. Lah Rama pangemong sanjang. Lah lek sing lara kantonge bumayang ya krane dilebokne sas. Dan mari iki kok. Lah sedaya menika wau kinanten makarya saha linambaran Lah salaman kalih Rama Mangku donga ta mboten? Donga. Pramila makarya tetap berusaha itu tetap, tapi doa tetap harus dilantun. Lek meninggalkan tempat sembahyang ning omah, sembahyang dhewe. Terus pundi mau? Bukti mukti wara pradam. Bukti mukti palam swargam. Kalenono. Bukti mukti wara pradam. Bukti mukti palam swargam.
Lah iki piodalan ya inilah sangune. Ilang aja to aja ilang. Harus dihafalkan. Garane bukune ora tak gawakne. Lah iki biasane buku panduan istri, buku panduan untuk seorang wanita yang sudah menjadi ibu atau sudah menjadi istri. Biasanya dipasang ning ngandunge kompor. Ya. Enek gambare, enek mantrane. Oke. Mungkin kula share dateng Romo Pangomong terus di print, diperbanyak, terus mari ngono di jepit dadi sebuah buku makrek. Mari ngono nggih pasinaon, mari gendok nek ibu-ibu lamun wis ora ana pakaryan. Biasane sing dibuka ki HP. Iya. Iki saiki ya tok-tok maneh sangune gesang. Ya bener sangune gesang kok kaya ilmu lek gak ndek dhuwit gareng bumayang jare sapa. Garek pripun carane nggih ta? Nah, terus ingkang saklajengipun lho wis ngantuk to? Lho aku selak ramani balik. Diterke matur, nembah nuwun, nembah nuwun. Nah, Pak Salang nggih. Nah, ingkang salajengipun ibu-ibu, Bapak, dateng mriki panjenengan sampun ngrumaosi piyambak saben-saben sasih kapat wancinipun Purnama Sidi. Umat niti Dharma niki ngawontenaken piodalan sing kuwi mau karancang katitik karakit sethik mboko sithik sak jumput mboko sejumput setitik mboko sekedhik akhire dadi kathah dadi gunung bareng wayahe bethok pas malam Purnama Sidi ngeten iki dibethok damel ngrayakne piodalan. Larang napa mboten? Suwi napa mboten? Suwi. Yo larang. Pramila njuk. Aja mung setahun sepisan. Lek wis mari diodali ngene iki, umate pinten kakak? 17 kakak. Sing produktif gampangane selawe kakak, sing loro rondo misale janda. Ojo to, ojo janda. Enek jandane misale. Sing janda kuwi mau 5 dihitung 1. 5 omah dihitung 1. Akhire padahal dina kabeh 30 enek sing 30 siji. Digilir tiket. Loh, kok digilir tiket? Lah, panjenengan lak sampun sanjang dhewe. Bukti-mukti warang pradam yang wedi. Aku mbukteni mulya kuwi iki saben dina. Iso. Lah purane pun pradam pun disuceni. Wis suwene ping 13. Sedamune ping 13 iki saben dinane empun dimaturi napa dereng. Romo Mangku yang totok. Terus kira-kira Romo Mangku iki didom wong 17 kakak cukup apa gak? Mesti yo panggah cukup tapi bagiane titik. Umpama bagian pure sak omah duwe sak omah purun apa mboten? Purun. Pak, mak ayo ning pura. Lho, berarti kan kudu gelem niki nggih. Lek jarene lek sing maturan Romo Mangku tok, Romo Mangku dibagi 17 omah, berarti saithik-saithik sitok dibagi 17 omah. Tapi sak omah dibagi sak omah. Pilih ndi? Sithik-sithik korene Romo Mangku apa sak omah dibagi sak omah? Berarti budal lho nggih. Piye carane? Ya kuwi mau esuk misale Romo Pangomong sik dhisik sak keluargane ning pura nyumet dupa Om Abdir jotir dupam samar payami swaha
Om Sidirastu Tatastu Astu ya nama swaha klepat ngalih. Larang napa mboten? Sing larang budale. Kesempatane nggih napa mboten? Harus diluangkan. Kadya dene teng Sambirja. Enjing wonten, siang wonten, sonten nggih. Pramila pura niki mboten gotang kalih piyantun kaya dene panjenengan. Panjenengan ya ora bakal gotang saka Yang Widi. Tegese ora bakal kendanan dening Sang Hyang Widi sahingga tansah bagya mulya sarwa ana. Saben dina ana sarwa ana, sarwa sehat, sarwa bagya, sarwa bukti lan sarwa mukti. Lek wis dibukteni teko. Lho, mau teko. Tapi teko iki mau menenek seksine nggawa dupa. Larang napa mboten Bapak Ibu? Kira-kira lah niku bab ngature. Lho Bu Mayang. Jerene dina ki 30 nganti 31 nggih. Lah ning kene lamun janda 5 kuwi diitung 1. Piye? Ora apa-apa. Dadi 5 janda kuwi mau bareng-bareng. Sitok ngencep ning kono, sitok ngencep ning kono, sitok ngencep ning kono. Suwene sedina. Lah iki kok selawe dina engkas mesti sik bakal kebagian piket. Ra beda kaya omah siji. Selawe dina engkas sik entuk kebagian piket ora saben dina. Angel mau mboten Bapak Ibu? Ya angel ya ora. Ya tenan. Lumayan umpamane nggih. Umpamane gur sedina ki minimal sepisan dikunjungi. Sore tok oleh. Ning sing paling tepak. Pripun? Enek dongane. Di dalam Veda sudah disebutkan Om Wakratunda Maha Kaya, Yang Widingko yang Maha Pemurah dan Maha Sugih. Surya Koti sama Prabha bersama lahirnya matahari. Loh berarti luwih apik kuwi lamun enjing. Bangkok. Kendalane lak Bangkok. Leres nang mboten? Loh jenengan perso alas Purwa kae sik Amba lho nggih. Nate lebete alas Purwa. Amba lho nggih. Luar iki. Amboan alasane panjenengan. Siji alasan Bangkok. Nomor 2 ora kok ber alasane. Terus mari ngono alasane balik kok sawah kesoren. Lah anake dhewe lek ngatur. Kan ngoten ta? Lah wis ta, jerone alas Purwa, ambane alas Purwa sik kakehan alasan panjenengan. Lho nggih. Berarti lek pun ngertos lho, panjenengan kedah pirsa. Bahkan ning kene wis digelambangne wonten Pratima Kaki Danyang Nini Danyang Pulau Jawa nggih menika panjenenganipun Sang Ismaya Semar. Iya ta ya. Ning kene wis kudu muni tibakno wong niti dharma ki meneh. Iki lho. Ismaya iki. Beneh krana Pulau Jawa. Wong Jawa ki wong beneh, wong ngerti. Lamun wong ngerti mesti nomor 1 teko buktine wong beneh ki teko. Diundang ora teko berarti ora beneh. Nah, maka dari itu Bapak Ibu kita mriki apa? Jerene ngelmu iku kelakone kanthi laku lekasela
Ngelmu iku sing wis dingerteni iki, kelakone kanthi laku pokok dinyanyi. Lah piye carane nyanyi? Niat. Lekas mangkas, semua itu bisa terjadi hanya karena niat. Tegas nyantosani, tapi niat sing bakale ndadekne sejahtera, ndadekne santoso. Setya budi laku kuwi mau dinyanyi kanthi setya, mula sakabehing dur angkara lan cegahe urip terkekas pangakesen sing ngetok bebayane urip, sing ngetok ora sejahterane umat niti dharma mung laku. Berarti kudu dilakoni anjuk, dilakoni apa dijarke wae. Ngenyot gak sida gak wis betul cilik wis kok suka lah. Cup gak wis nah kintene sampun sawetawis dangu lho Bapak Ibu nggih. Kula anggenipun serawungan kali panjenengan wekdal punika nitik serawung iki mau yo ana nglamati nggih ta. Yo ana kasare. Orang duwe lek ngenteni suwi banget lho ngoten niku nggih to. Lah itu adalah kebanggaan. Nangis jenenge katresnan kok wis ben. Nggih. Nah, sawetawis dangu pramila kula namung ngemutaken ternyata kita bisa umat Hindu niti dharma ini bisa gemah ripah loh jinawi tansah ngrembuyung ngrembaka kadya dene sarwa tetukulan ingkang ginaris dening Yang Widi niku lantahe mung laku Ibu. Pramila monggo swaha pramila monggo puraniti dharma niki ampun ngantos gutang kalian saban. Pripun panjenengan ngertos tegese gutang kalian saban? Lah ojo sampai ora disabah, ora diparani. Ojo sampai gutang saban. Tegese iya wayah esuk njo ning kono lho wis disebutne Om Wakratunda Mahakaya. Yang Widingko sebagai Maha Pemurah dan Maha Sugih. Surya Koti sama Praba bersama lahirnya matahari. Lah berarti lahirnya matahari sore apa esok? Esok toh? Surya Koti sama Praba ki lahir bersama lahirnya matahari. Disitulah terkabul doa-doa hamba. Nirwe kenang kurume dewa. Dan kami umat Hindu ini tidak akan pernah mengalami kekecewaan. Sarwa karya Yesus sarwada. Sekecil apapun apa yang menjadi semua pekerjaan kami ini akan berhasil dan terhormat serta menjadi hasil-hasil yang memuliakan kami. Berarti kudu piye? Dinyanyi saben dina. Raketan mung esuk wae. Saged nggih Ibu-ibu, Bapak. Sing biasane paling saged ki Bapak. Soale Bapak ki gak tau Lho nggih. Lek Ibu sik ana cegahe males. Masak ora males, masak. Iya ta? Ibu ki anak cegahe masak. Tapi lek Bapak cegahe yo males, bangkong. To niku. Tapi yang memiliki kesempatan paling banyak untuk segera datang ke pura hanya untuk maturan berupa sebutas dupa itu adalah Bapak. Keranten apa? Ora duwe tugas masak. Seorang bapak itu tidak punya tugas masak.
sing duwe emak masak. Nah, ketika mak cedek geni jedek masak kae, bapak nyumet korek makbes digawa nyumet dupa dincep ning Om Agner Jyotir depan samar payami swaha. Om Sidirastu Tatastu Astu ya nama swaha. Balik larang apa mboten? Enggak larang. Larange niat. Sing abot ki niate. Karo ngilangi mbangkong. Nggih. Bapak Ibu kintene niku mawon ingkang saged kula aturaken menika sampun sawetawis dalu. Kula ngaturaken pangapunten ingkang agung Bapak Ibu dene kula hanggempil kamardikan panjenengan sing biasane nalika piodalan jam 7 sampun dumugi dalem lan ngaso dhateng dalemipun piyambak-piyambak dhateng kasur empuke piyambak-piyambak. Peranten kula panjenengan tasih sumadya teng mriki lan dereng sembahyang pisan. Ngapunten nggih Bapak Ibu. Lan ngaturaken mbah nuwun dene panjenengan sampun paring kalodhangan dhateng kula sahingga saged srawung kalih panjenengan nggih. Sing mboten nate kepanggih wekdal punika saged kepanggih. Sing biasae panjenengan mirsani langkung YouTube. Lah niki cedhak kula tenang. Lah nggih namung ngaten iki lho kula niki. Mudah-mudahan. Lah mugi-mugi panggih kula panjenengan menika saged ndadosaken dirgayo swaha. Saged ndadosaken swastir bawantu swaha. Saged ndadosaken sriyam bawantu swaha. Saged ndadosaken gesang kula panjenengan sami tansah sukam bawantu swaha. Nggih, matur nembah nuwun. Om Sriyang Bawamtu, Sukam Bawamtu, Purnam Bawamtu. Kesama sampurnaya namah swaha. Kula pengin panjenengan sareng-sareng mungel nalika acara rampung ngeten iki mesti enten Om Sriyang Bawamtu. Sukam Bawamtu, Purnam Bawamtu, Kesama sampurna ya nama swaha. Om Sriyam Bawamtu, Sukam Bawamtu, Purnam Bawamtu, Kesama sampurnaya nama swaha. Matur nembah nuwun Bapak Ibu. Om Santi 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 Om. Matur nembah nuwun. Nuwun.